Para sederek, mekaten pangandikanipun Allah lumantar Rasul Petrus. Kula sampun saestu mangertos bilih Gusti Allah boten beda-bedaaken tiyang. Saben tiyang ingkang kagolong bangsa menapa kemawon, ingkang ngabekti dhateng Pangeran saha ingkang nindakaken kaleresan menika ndadosaken ing keparenipun Gusti Allah. Pangandika ingkang supados kadhawuhaken dhateng tiyang-tiyang Israel inggih menika pangandika ingkang martosaken bab tentrem rahayu dening Gusti Yesus Kristus ingkang jumeneng dados Gustinipun sedaya tiyang. Lelampahan para rasul sedasa 3:1 dumugi 3:6. Pinuji paduka doa ingkang sampun nyatunggilaken bangsa-bangsa wonten ing sih katresnan paduka. Mugi tetep madeg teguh wonten patunggilanipun Gusti Allah saha mugi nyampurnakaken patunggilan wonten salebeting sih katresnan lan tentrem satunggal kalian satunggalipun wonten ing Sang Kristus. Mugi Roh Suci tansah mitulungi kita. Memuji marang panjenengane kalawan mazmur. Mugi sedaya ingkang ngambekan memuji Gusti Allah. Semoga memuji lan ngluhuraken Gusti Allah kanthi syukur tuwin pitados bilih Gusti Allah sampun dadosaken kita. Repining kidung samanjawi angka 289 padha setunggal kalian kalih Sang Roh Suci mugi pareng. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus sumangga ing pangibadah Minggu wanci enjang nika kita lumebet wonten ing Minggu dinten Pentakosta inggih riyaya unduh-unduh kanthi pengaken. Pitulungan kita menika saking Gusti Allah ingkang nitahaken langit kaliyan bumi.
Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita tuwin saking Gusti Yesus Kristus nenggila ing panjenengan sedaya. Nunggila ing panjenengan ugi. Katuran lenggah. Para sedherek ingkang kinasihan wonten ing Gusti Yesus Kristus. Dinten menika kita ngriyadenaken riyaya Pentakosta. Dinten tumedhakipun Roh Suci. Tumedhakipun Roh Suci dhateng para murid-muridipun ndadosaken prastawa ingkang ngedap-edapi. Para murid ingkang suwau ajrih dados kendel. Ingkang suwau semang dados mantep anggenipun ngabaraken bab kawilujenganipun Allah ingkang wonten ing Gusti Yesus Kristus dhateng bangsa-bangsa ingkang tebih kalebet kita ugi sampun nampi kabar kawilujenganipun Allah ingkang wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sami ngidungaken KPJ 287 padha setunggal kalih lan 3. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kitab Injil Yohanes bab 17 ayat 2 lan 21. Gusti Yesus Kristus ngunjukaken pandonga kangge para sakabat.
Lan boten namung kangge tiyang-tiyang menika kemawon anggen kawula ndedonga, nanging ugi kangge tiyang-tiyang ingkang pitados dhateng kawula margi saking piwulangipun, supados sedayanipun sami dadosa setunggal kados dene paduka Duh Rama wonten ing kawula sarta kawula wonten ing paduka, supados inggih sami dadosa setunggal kaliyan paduka lan kawula, supados jagat pitados bilih paduka ingkang ngutus kawula. Para sedherek, menapa kita ing gesang padintenan menika sampun dados kasunyatan perangan pandunganipun Gusti Yesus Kristus ingkang budidaya tansah nunggil dados gilitan Sang Kristus. Menapa kita tansah nunggil dados gilitanipun Sang Kristus wonten ing antawisipun pasamuan setunggalan sanesipun, semanten ugi wonten ing brayat menapa sampun kabangun dados gegilitanipun Sang Kristus. Monggo para sedherek, kita kanthi adhap asor ngurma silepat lan karinggihan kita sowan marak dhateng Gusti Allah nyuwun pangapunten, tuwin nyuwun kekiatan supados kita dados pribadi ingkang sarengan Kristus budidaya tuwin ngukui nyatunggil wonten ing gerejanipun Allah. Sumangga kita sami ngidungaken kidung pasamuan Jawi kalih atus sangang dasa kalih padha setunggal kalajengaken kalih lan tiga. Katuran sami jumeneng. Tumrap kita ingkang sampun ngakeni dosa wonten ngarsanipun Gusti Allah, tuwin gadhahi tekad kangge gesang wonten ing Sang Kristus ugi wonten ing Sang Rama. Sumangga kita tampeni pawartos rahmat ingkang kasrat wonten ing kitab Galati bab 3 ayat 28 lan 29 mekaten. Ing bab iki ora ana wong Yahudi utawa wong Yunani, ora ana batur tukon utawa wong mardika, ora ana lanang utawa wadon,
Awit kowe kabeh padha dadi siji ana ing Sang Kristus Yesus. Mongko yen kowe kagungane Sang Kristus ateges kowe padha dadi traing Rama Abraham lan padha dadi ahli waris miturut prasetya. Puji syukur kunjuk ing Allah. Kita ngrepekaken Kidung Pasaman Jawi 209 sekawan. Ya Tuhan, Kau yang Maha Suci.
bernyanyi. Terima kasih. Matur nuwun adik Dira pisungsung pepujinipun dados berkah tumrap kita sedaya. Bapak Ibu, para sedherek, adik-adik ingkang kinasih wonten ing Gusti, sumangga kita nunggil wonten ing pandonga nyawisaken anggen kita sami mirengaken lan ngatosaken sabdanipun Gusti. Sumangga kita ndedonga. Ngaturaken puji panuwun dumateng Paduka doalah Rama kawula bilih ing pangibadah Minggu wanci enjang menika kawula pasamuan kagungan Paduka sami mahargya dinten Pentakosta inggih pengetan kados pundi anggenipun Paduka paring Sang Roh Suci tumrap para murid rikala semanten. Lan kawula pitados bilih Roh Suci Paduka ugi kaparingaken lan samenika dedalem wonten ing gesang kawula. Semono ugi kawula inggih margia riye unduh-unduh anggenipun kawula pasamuan kagungan Paduka sami ngucap syukur atur panuwun awit saking berkah pangrimat pangayoman Paduka ingkang sampun Paduka paringaken ing gesang kawula sedaya. Samenika Gusti titiwancinipun kawula badhe sami mirengaken lan nyinau pangandika Paduka ing kitab suci. Monggo Roh Suci Paduka ingkang rawuh ingkang madangi ingkang nuntun kawula sedaya. Wonten asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Wawasan kitab suci kapetik saking wawasan Injil Yohanan bab 11. Injil Yohanan bab 11 ayat 8 dumugi 17 mangke kalajengaken ayat 20 dumugi ayat 17. Kula waosaken mekaten sabdanipun Gusti. Unjuke Filipus, Gusti, kawula mugi sami Paduka tedai Sang Rama menika, supados kawula sedaya sami marem pangandikane Gusti Yesus. Wis samono lawase anggonku nunggal karo kowe kabeh, Filipus, nanging kowe kok ora wanuh marang aku. Sing sapa wis ndeleng aku, iku wis ndeleng Sang Rama. Kapriye dene kowe kandha kawula mugi sami Paduka tedai Sang Rama? Apa kowe ora ngandel yen aku iki ana ing Sang Rama lan Sang Rama ana ing aku? Apa kang dak tuturake marang kowe iku ora dak ucapake saka karepku dhewe, nanging Sang Rama kang dumunung ana ing aku, panjenengane iku kang nindakake pandamele. Padha ngandela marang aku yen aku ana ing Sang Rama lan Sang Rama ana ing aku. Utawa saora-orane padha ngandela marga saka pandamel-pandamel iku. Sapa temen-temene pituturku marang kowe. Sing sapa percaya marang aku iku bakal nindakake uga panggawe-panggawe kang dak lakoni. Malah panggawe-panggawe kang luwih wigati katimbang karo iku. Awit aku lunga menyang ing ngarsane Ramaku. Lan apa wae kang kok suwun atas saka jenengku, aku bakal ngleksanani supaya Sang Rama kaluhurna ana ing Sang Putra. Manawa kowe padha nyuwun apa-apa marang aku atas saka jenengku, iku aku kang bakal ngleksanani. Manawa kowe padha tresna marang aku,
padha tetepa pepakonku. Aku bakal nyuwun marang Sang Rama nuli kowe bakal padha diparingi sang juru panglipur liyane supaya panjenengane nunggala karo kowe. Iya iku roh ing kayekten. Jagat ora bisa nampani panjenengane amarga jagat ora nyumurupi lan ora wanuh karo panjenengane. Nanging kowe padha wanuh marang panjenengane amarga panjenengane nunggil karo kowe lan bakal dedalem ana ing kowe. Ayat selawe dumugi 17 mekaten. Kabeh iku mau dak warake marang kowe mumpung aku isih nunggal karo kowe. Nanging sang juru panglipur ya iku Sang Roh Suci kang bakal diutus dening Sang Rama atas saka jenengku iku kang bakal mulangake samubarang kabeh marang kowe sarta bakal ngelingake kowe sabarang kang wis dak ulangake marang kowe. Kowe padha dak tinggali tentrem rahayu. Tentrem rahayuku dak wenehake marang kowe lan apa kang dak wenehake iku ora kaya pawewe jagat marang kowe. Atimu aja melang-melang lan aja giris. Makaten Injilipun Sang Kristus Yesus ingkang rayu inggih menika sedaya tiyang ingkang mirengaken dipun tilingaken, dipun raosaken lan dipun lampahi ing gesangipun. Haleluya. Wilujeng enjang Ibu Bapak lan para sedherek adik-adik ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Wilujeng mahargya dinten Pentakosta inggih riyaya unduh-unduh. Mugi berkahipun Gusti tansah tumedhak lan kita raosaken ing gesang padintenan. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, menapa panjenengan nate mirsani konser musik? Konser musik napa nggih? Nggih musik pop, musik rock ingkang remen, musik keroncong nggih. Satunggaling dinten kula nate pinanggih sederek menika ingkang remen musik keroncong. Direwangi adoh-adoh numpak kendaraan goncengan perlune napa? Nonton konser musik keroncong. Nah, menika karena apa? Seneng nggih, remen mbok adoh nggih dilakoni. Riyen nalika kula nindakaken studi lanjut wonten ing Universitas Kristen Satya Wacana wonten ing kampus menika asring damel acara-acara pameran konser musik nggih menika gratisan nggih rame ingkang nonton mboten namung mahasiswa masyarakat Jawi kemawon nggih wonten ingkang bludus wonten ingkang mirsani awet nggih wonten konser ugi wonten pameran ugi wonten basar nggih ngremenaken pendak tahun menika mesti wonten ping 3 napa ping sekawan ngoten. Langkung-langkung ingkang naminipun welcome party menika menyambut mahasiswa baru menika konseripun ageng. Menika nggih ragat sedaya Bapak Ibu. Semonugi menawi Bapak Ibu ngrawuhi utawi mirsani konser kerajinan tangan nasional utawi basar kuliner Nusantara menika nggih ngremenaken acaranipun kathah warga ingkang rawuh. Lajeng kenging menapa kathah warga ingkang rawuh wonten ing acara-acara menika? Lah mbok bilih
saking panitia penyelenggara menika nggih konsepipun acara menarik. Sae ngremenaken mbok bile ugi wonten hadiahipun, wonten door prize-ipun. Mbok bile ugi wonten bintang tamunipun. Nah, ingkang menika nggadahi daya tarik kangge menarik para warga sami rawuh ing acara menika. Semenugi Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, ingkang katindakaken wonten ing pasamuan dinten menika ugi dipun wonteni riyaya unduh-unduh margya hari raya Pentakosta. Kula pitados menika panitia hari raya menika nggih sampun ngerancang nata nindakaken acara dinten menika nggih semenarik mungkin, melibatkan kathah tiyang supados menapa? Nggih supados acara unduh-unduh menika regeng ngremenaken kathah ingkang rawuh, kathah ingkang mangke napa nggih jajan utawi mundhut wonten ing basar. Sampun ngasta kupon sedaya to Bapak Ibu nggih? Mana kuponnya? Nah, mangke menawi kirang mbok bilih tasih wonten cadangan kupon. Nah, mangke panitia sampun nyawisaken. Mangke ugi wonten lelangan. Nah, monggo ingkang sampun nyawisaken sedayanipun mangke saged nderek lelangan kanthi kebak ucap syukur kagem Gusti. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, sedaya menika tentunipun wonten gandeng cenengipun, wonten sesambatanipun kalian menapa tujuan acara menika dipun tindakaken, nilai-nilai menapa ingkang kedah dipun rimati yang diperjuangkan wonten ing acara menika, sesambetan relasi menapa ingkang dipun bangun wonten ing acara-acara menika. Murih warga pasaman menika sami guyub raket nggih ngremenaken pasrawunganipun sae lan endah. Nah menika ingkang kita renungaken. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, wonten ing dinten Pentakosta menika pasamuan kagunganipun Gusti dipun wulang, dipun engetaken bilih Roh Suci menika sampun kaparingaken tumrap para muridipun Gusti rikala semanten ugi tumrap pasamuan ing jaman samenika. Supados menapa? Supados kapitadosan kula lan panjenengan saged karimat nggih. Ingkang ngrimati menika Sang Roh Suci. Awit Sang Roh Suci saben-saben ngelingke kita, ayo pasamuan sami ndedonga. Ayo pasamuan sami lelados. Ayo pasamuan sami ngibadah. Ayo padha rukun. Aja nganti sesengitan. Aja nganti pasulayan. Nah menika Roh Suci ingkang ngengetaken, Roh Suci ingkang mulang kita. Pasamuan ingkang kinasih, pakarenipun Sang Roh Suci menika ndadosaken pasamuan menika pitados bilih wonten ing pakaren kalujengan Gusti Allah kaliyan Gusti Yesus menika satunggal nggih. Gusti Allah lan Gusti Yesus menika satunggal. Manunggalipun Gusti Allah lan Gusti Yesus menika saged dipun tingali wonten ing pakaryanipun nggih. Kita kalawa kadhawuhan supados sami kumandel wonten ing pakaryan-pakaryan ingkang katindakaken dening Gusti. Langkung wigati nggih menika pakaryan kawilujengan ingkang katindakaken dening Gusti Yesus Kristus ingkang lampahi sangsara dumugi seda ing kajeng salib lajeng wungu saking seda ing tigang dintenipun. Kanthi mekaten sumangga kita warganing pasamuan menika dipun ingetaken dipun wulang
supados tetep kumandel dumateng Gusti Yesus Kristus. Salajengipun pakaren ingkang katindakaken dening Roh Suci menika inggih menika pangrimating iman, pemeliharaan iman. Gusti Allah ngutus Roh Suci inggih menika roh ing panglipur, roh penolong ingkang nunggil menyertai kita sedaya. Roh Suci ugi dipun wastani roh ing kayekten ingkang dedalem wonten ing para pitados. Supados menapa? Nggih supados para pitados menika gesang wonten ing kayekten, hidup dalam kebenaran. Kanthi makaten tidak ada dusta di antara kita, gitu. Tidak ada kebohongan, tidak ada cecungkran, sesengitan. Awit menika Roh Suci, roh ing kayekten. Roh Suci menika ingkang menyatukan, nyatunggilaken warganing pasamuan sedaya wonten ing Sang Kristus Yesus. Nah, pakaranipun Roh Suci ingkang mekaten kapratelaken wonten ing piwulang GKJ. Di dalam dogma GKJ langkung-langkung wonten ing baptisan. Menawi pasamuan kabaptis adik-adik menika nggih wonten pratelanipun kowe tak baptis ing asmanipun Sang Rama, Sang Putra tuwin Sang Roh Suci. Nah, menika dados satunggal. Roh Suci menika ingkang dipun paringaken nuntun warganing pasamuan wonten ing setunggal baptisan, satu baptisan. Lan kita inget nalika rikala rumiyin Gusti Yesus kabaptis ugi wonten Roh Suci apindo manukdara ingkang tumedhak wonten ing Gusti Yesus Kristus. Nah, Roh Suci menika ugi ingkang dipun paringaken wonten ing gesang kita. Salajengipun Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, Roh Suci menika pakarenipun menyertai kita, nunggil kalian kita, mitulungi kita supados nindakaken pakaryan-pakaryanipun Gusti Yesus Kristus. Pakaran ingkang pokok menika nggih memelihara iman, Bapak Ibu nggih. Memelihara kesatuan jemaat satu di dalam iman. Pakaran menika ingkang katindakaken ugi wonten ing pasamuan GKJ Sabdo Mulya. GKJ Sabdo Mulya wonten gangsal kelompok-kelompok ingkang nindakaken pemahaman Alkitab, gitu. Wonten komisi pirang-pirang panitia kathah. Ananging sedaya warga ingkang tergabung wonten ing kelompok-kelompok menika, wonten ing komisi-komisi menika estunipun setunggal inggih menika pasamuan GKJ Sabdo Mulya. Kanthi mangkaten monggo kegiatan-kegiatan ingkang katindakaken menika nggih kegiatan-kegiatan gereja GKJ Sabdo Mulya. Sampun ngantos menika nggadahi penggalian iki kegiatanku, nggih. Iki kegiatan komisiku utawi kelompokku. Sampun ngantos akunipun ingkang wonten ing ngajeng. Awit menika pakaranipun Sang Kristus ingkang pun tindakaken dening pasamuan. Nah, ingkang dipun luhuraken sinten? Nggih Gusti Yesus Kristus. Kanthi mekaten monggo kita sami nggadahi pangertosan bilih sedaya menika satunggal wonten ing GKJ Sabdo Mulya lan menika kagem Sang Kristus Yesus. Kanthi mekaten riyaya unduh-unduh ingkang kita tindakaken dinten Minggu menika perlu kita sengkuyung kangge kamajenganipun pasamuan kagunganipun Gusti. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, Roh Suci menika
nuntun kita, nyagetaken kita supados kita tansah dados seksinipun Gusti. Nah, kalau wau ngrimati kapitadosan salajengipun dados seksinipun Gusti. Ing pundiya papan menika kita dados seksinipun Gusti. Kalebet riyaya unduh-unduh menika katindakaken secara terbuka sagedipun pirsani warga ingkang liwat ingkang langkung miyos. Ya menika apa to acara gereja nembe mawon kula wau enjang tekan gereja sampun wonten warga ingkang mastani oh bancaan. Kula jawab nggih niki gerejane bancaan. Nah menika sampun wonten apa? Wonten kesan nggih. Wonten kesan saking warga ingkang mbok-mbok ingkang lewat kala mastani oh gerejane bancaan gitu. Nah bancaan menika rak nggih tradisi Jawi wontenipun ucap syukur lan pandonga. Kula lan panjenengan anggenipun margiya wonten ing raya unduh menika rak nggih sami kewon bancaan. Wonten ucap syukur ugi wonten pandonga. Kani mekaten sampun ngantos salah tujuan. Oh, riyaya unduh mangke tujuane kangge nglumpuhaken persembahan. Nah, menika sampun ngantos salah tujuan. Persembahan pisusung penting, inggih penting. Ananging tujuan utami kala wau wonten ucap syukur ing antawisipun pasamuan, wonten pandonga lan pangarep-arep. Nah menawi pasamuan nika gesangipun wonten pandonga pangarep-arep lajeng wonten ucap syukur, rak mesti gesangipun nika nggih kebak atur panuwun syukur dumateng Gusti. Roh Suci ingkang nuntun, Roh Suci ingkang nyagedaken pasamuan sami gumregah, sami guyub rukun, nyengkuyung wontenipun riyaya unduh-unduh lan mangke ugi kanthi kesadaran ngrampungaken acara menika supados saged lancar wilujeng sukses dayanipun. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, dinten Pentakosta katindakaken minangka sarana kangge ngraos-ngraosaken berkahipun Gusti. Kita pitados bilih rikala semanten wonten penuaian jiwa-jiwa. Kathah tiyang ingkang meratobat, ingkang pitados, ingkang dados pendherekipun Gusti Yesus Kristus karena Roh Suci ingkang dipun paringaken dhateng tiyang kathah. Semanmugi Roh Suci kaparingaken wonten ing gesang kita. Sinten kula lan panjenengan ingkang rikala rumiyin mbok bilih dereng wanuh kalian Gusti Yesus, samenika wanuh malah sangsaya cedhak, malah nindakaken pakaryan-pakaryanipun Sang Kristus. Kanthi mengkaten Bapak Ibu, nilai iman nika ingkang kita ugemi. Kita sampun dados kagunganipun Sang Kristus, kita leladi dumateng Gusti lan Roh Suci ingkang nyatunggilaken kita, menyatukan warganing pasamuan. Sinaosa benten-benten latar belakangipun, benten-benten napa nggih dalemipun nggih, benten-benten menika tiyang sepipun, ananging kita dados tunggal wonten ing iman dumateng Gusti Yesus Kristus. Menika ingkang niyataken kita nalika kita katempuh wonten ing masalah-masalah ing gesang. Roh Suci menika ingkang tansah nyataken bilih kita boten gesang piyambakan, kita sarengan kalian pasamuan sedaya langkung kita menika ingkang dipun tunggil kalian Roh Suci. Sumangga Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, Roh Suci menika ngengetaken lan berkita supados kita gesang nyatunggil, hidup rukun, pasamuan nyawiji tunggal ati. Awit rukun menika agawe santosa.
Gusti berkahi. Amin. Kita lumput wonten ing budal ning sawetawis. Wedal ning cekap. Bapak Ibu pasamuan kawula aturi sami jumeneng. Sumangga kita mratelaken pangaken pitados rasuli kanthi ngucap sesarengan. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra undanganting Gusti kawula. Ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nangdang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasareaken tumedhak dhateng teleng palimengan. Ing tigang dintenipun bungu malih saking antawisipun tiyang pejah. Lajeng sumengka dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula dados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangaputring dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan kawula aturi sami lenggah malih. Matur nuwun. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus, sumangga kita sami lumebet wonten ing pandonga syafaat. Kita ndedonga. Ing dinten Pentakosta minggu menika Gusti estu kawula sedaya warganing pasamuan GKJ Sabtu Mulya sami ngaturaken panuwun syukur dumateng Paduka awit Paduka sampun kepareng miji kawula maringi Roh Suci tumrap kawula ngantos kapitadosan menika karimat dumugi samenika. Lan kalau kapitadosan menika karimat ngantos dumugi ing wekasanipun kawula sedaya sami tinunggil dening Gusti Yesus Kristus wonten ing kraton langgeng. Samenika Gusti kawula nggih nindakaken adicara riyaya unduh-unduh anggen kawula sami ngraos-ngraosaken berkahipun Gusti ingkang lumintu luber ing gesang kawula sedaya. Gusti kawula nyuwun mugi Paduka berkahi acara riyaya unduh-unduh menika supados saged katindakaken kanthi bingah ngremenaken lancar sedanipun wiwitan dumugi pungkasanipun. Doalah kawula nggih ndedonga kangge warganing pasamuan ingkang semenika nandhang sakit sae ingkang dipun rawat ing griya sakit menapa dene wonten ing griya kepareng Paduka pitulungi, Paduka paring semangat kegiatan iman seraganipun supados tansah ngraosaken katresnan Paduka. Samugi anggota keluarga ingkang ngrimati ingkang ngamping-ampingi Paduka paring kiyat, paring ketelatosan, paring ketabahan supados tansah gadhah pangarep-arep dumateng Paduka.
Gusti kawula nggih ndedonga kangge para anak-anak putu ingkang sinau paduka berkah ing pasinaonipun, paduka paring lancar sedenipun. Anak-anak ingkang badhe pados papan pasinaon ing tingkat langkung inggil, nggih paduka berkahi supados enggal manggihaken papan pasinaon ingkang jumbuh kalian lare menika. Gusti kawula nggih ndongaaken kangge warganing pasamuan sedaya ingkang sami nyambut damel, paduka berkahi padamelanipun dipun paringi kawilujengan, kelancaran, kabingahan, lan hasil rezeki menika katampi kanthi ucap syukur. Semeniki warga pasamuan ingkang purna karya nggih paduka berkahi saged menikmati gesangipun ing mangsa ingkang sampun purna karya. Padamelan pancen purna karya nanging estunipun pladosan kagem paduka menika terus lumampah ing sauruting gesang. Gusti kawula nggih ndongaaken kangge bangsa lan negari Indonesia, paduka berkahi, paduka pitulungi supados pemerintah menika saged nindakaken program-program ingkang mujudaken keadilan, ingkang mujudaken katentreman, bedamen, karukunan wonten ing bangsa lan negari Indonesia menika. Duh Gusti menika atur padonga saha panyuwun kawula ingkang saha menika kula suwun wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Atur panuwun wonten ing riyaya Pentekosta menika kita talesi saking pangandikanipun Allah wonten ing kitab pangandaring Toret 16 ayat 9 dumugi 11. Kowe ngitunga 7 minggu. Anggonmu ngitung 7 minggu iku wiwitana nalika anyak ngeriti gandum kang durung dieneni. Nuli kowe ngriyayakno dina gedhe riyaya pungkasaning 7 minggu kagem Pangeran Yewah Gusti Allahmu kalawan nyaosake pisungsung manasuka miturut anggonmu kaberkahan dening Pangeran Yewah Gusti Allahmu. Sumangga kita ngaturaken pisungsung menika kanthi repining kidung KPJ 157 pada setunggal kalian kalih. Kapiyarsa ungeling gending kebo kiro
hanya rengi lampahipun para warga pasamuan Gereja Kristen Jawi Sabda Mulya ingkang minangka cucuking lampah nuninjih panjenenganipun Mbak Ayu Yustika Devi Nurhani wondene ingkang lumaksita sakwingkingipun juru lampah nuninjih para warganing pasamuan Gereja Kristen Jawi Sabda Mulya ingkang kanthi suka bingah ngasta pisungsung maneka warna. Pisungsung minangka raos atur panuwun syukur dumateng Gusti Allah ingkang akarya jagat. Nuninjih dumateng Gusti Yesus Kristus. Pisungsung saking kasil panen satunggal warsa sepindah ingkang dipun wastani riyaya unduh-unduh. Riyaya unduh-unduh mekaten satunggiling pahargyan panuwun syukur dumateng Gusti Allah sasampunipun panen. Panen ateges boten namung kasil tetanen ananging sedaya ingkang dipun gadahi miturut kesagetanipun piyambak-piyambak. Ing bahagian riyaya unduh-unduh menika katingal para pasamuan Gereja Kristen Jawi Sabda Mulya sangkul sinangkul ngaturaken pisungsung arupi menapa kemawon kadosta jejanganan woh-wohan peksi sato kewan ugi bahan pangan lan sak panunggalanipun. Sedaya menika kanthi tulusing driya kanthi pangajab dados sarana kagem kaluruhanipun asmanipun Gusti ingkang Maha Wikan. Menika ta katingal dampyak anggena para warga pasamuan ngasta pisungsung lumampah kanthi lon-lonan ingkang dipun pandegani satunggaling wanodya ingkang ayu beksa kanthi gandes luwes pindha widodari saking swarga loka. Semoga kita sami mirsani beksan saking Mbak Tika esemnya hambabar raos Sukabingah. Gemah
Matur nuwun, Mbak. Dungkap laksitaning adicara srah panampi pisungsung. Atur pasrah pisungsung badhe kasarira dening Bapak Agus Wijaya Sakti minangka pangarsaning panitia pahargyan riyaya unduh-unduh warsa 2025. Salajengipun mangke atur pisungsung katampi dening panjenenganipun Bapak Pendeta Dani Ariyanto STH MSI. Adicara srah panampi pisungsung kasumanggaaken. Kula nuwun wontena keparingipun pradata tuwin pasamuan Gereja Kristen Jawi Sabda Mulya. Kula atas nami panitia riyaya unduh-unduh hangaturaken pisungsung unduh-unduh minangka pratandha bekti dhateng Gusti Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci. Mugi pradata keparenga hanampeni. Nuwun. Ngaturaken panuwun dumateng sedaya warganing pasamuan GKJ Sabdo Mulya ingkang sampun ngaturaken pisungsung syukur awujud menapa kemawon kunjuk dumateng Gusti Allah. Kawula amakili pradadening pasamuan GKJ Sabdo Mulya kanthi bingeng manah nampi atur pisungsung saking pasamuan sedaya lan kita mangke sarengan badhe kaaturaken dumateng Gusti Allah. Mugi Gusti amberkahi kita sedaya. Amin. Pasamuan kasuwun jumeneng. Kita sami ngujukaken pandonga wonten ing saklebeting kita misungsung menika. Sumangga. Duh Yewah Allah Rama kawula, Allah Pangeraning swarga ki Pangeraning bumi, atas asmu Gusti Yesus Kristus. Kawula ngujukaken puji panuwun syukur awedene kepareng paduka kawula ngemparaken arta pisungsung kunjuk wonten ing ngarsa paduka. Kawula ugi ngujukaken puji panuwun syukur awit kepareng paduka kawula misungsungaken sawernining wowohan ingkang dados unduh-unduhaning gesang kawula ingkang wonten ing saklebeting pisowanan riyaya Pentakosta enjang menika. Sumangga Duh Allah Rama sedaya menika dados kepareng paduka lan paduka karsa paring berkah sedaya menika saged kaginakaken kangge nyekapi lampahing pasamuan paduka wonten ing Sabda Mulya wonten ing sak tlatahipun. Kita sami ngunjukaken donga Rama kawula.
Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Paduka mugi kasucikaken. Keraton Paduka mugi rawuh. Karsa Paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So mugi Paduka ngapunteni kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunteni ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda nanging mugi Paduka walaken saking piyawon. Awit dene Paduka ingkang kagungan keraton sawisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Pasamuan tetep jumeneng. Semoga pasamuan sedaya kita memuji Gusti kanthi repining kidung pasamuan Jawi 209 kalih. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus mugi tansah gesang wonten ing patunggilanipun Sang Kristus sami ngeterno manah panjenengan dumateng Gusti Allah Sang Rama. Kawula ngendharaken manah dhateng Gusti Allah. Dados seksinipun Sang Kristus. Kawula sumadyo dados seksinipun Sang Kristus. Puji syukur kunjuk Gusti Allah. Sapunika ngantos salami laminipun. Panjenengan wangsul ing salebeting gesang patidenan, panjenengan nglampahi timbalinipun Gusti Allah wonten ing gesang panjenengan, panjenengan tampenono berkahipun Gusti Allah. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Sang Rama tuwin Gusti Yesus Kristus so patunggilanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan samenika ngantos selami laminipun. Amin.
ing lelangan dasar menika kanthi asmanipun Gusti Allah Sang Rama, Gusti Yesus Kristus lan Sang Roh Suci, acara menika resmi dipun buka. Amin.